Nggih. Bupati nggih. Heeh, Bupati Gunung Kidul. Ya kowe kudu ngati-ati suaramu ku nek apik sapa ngerti kowe ditimbali ning kabupaten dhewe tanpa nganggo wayang. Kon bengak-bengok ning alun-alun kae. Iya. Mesakake ora. Ya diaturake. Nya iki nak anu layang apa nawalane saka Bupati ditampani iki jerone ana duwite. Madura napa? Madura lumayan kok ya. Wis. Suwun nggih, Bu. Kok suwun Bu sing ngeki aku kok suwun. Lah sampean ya meng dikeki Bupati kok. Diparingi. Diparingi maksudku. Oh iya. Deloken kale dandan rak kaya limbuk to kae. Tak matke saka kene kit mau ki pupure teng dlemok ki sing iki ya ora gelem do menerke. Seneng nek anak adine do dipaeka. Iya. Ayo, Ting.